sederhana suasanane, wangi masakan nari ing hawa sore. Ayam bakar nggodho rasane, ayam goreng crispy renyah gurihe, ingkung ayam sing paling istimewa. Ngajak bali meneh saben dino, kedai daun panggonan kang nyenengake, Mas Agus nyambut tamu karo ati sing tulus. Pelayanan ramah esemeng nggawa sukacita, nglipur rasa nambah kangen mangan bareng konco. Ono ing bangku kayu sederhana, krito wong-wong bak are rumpoko, banyu seger lan panganan anget, nggawa ati rumangsa ndomblong lan trep. Ayam bakar ngundang rasa tresno, ayam goreng dadi kangen omah, ingkung ayam sing ngelingake tradisi, rasa lawas sing ora luntur nganti saiki. Kedai